Iya. Iya. Sopo kang wis wani gendasi karo marang para kawulaku. Ayo. Ketokno. Awakmu ayo. Bakal mulai ning papat panggonanku. Ayo. Ayo. Satrio di sing kupu wani gawe gendasi karo. Wes iki perbawane kok panas. Apa yo ing antara. Oh iya kayane ae. Oh, dayane pusaka. Ayo. Ayo, latihan aku. Ayo, ben. Oh. Iya. Iya. Tandingan no. Bombal pokok wewe iki sampeyan. Iya. Ayo. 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 Iya. Waduh. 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 Ya. Ora kena tak gawe becik Nyai Wewe Bomen iki. Ya. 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 Oh. Yo. Ayo. Anakku duwe. Oh iya. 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 Oh. Iya. Yo. Tampan ono. Bocah-bocah pendidik sampean dina iki. Yen kuat rasa iki. Ayo. Bojoku nganti keplayu ki krana opo? Yo. Yo, ana satriya kang sekti Mandraguna ingkang bisa nandingi marang daya kanyasane garwaku. Yo. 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 Aku wis ora betah. Nandang. Kang sengsarane para kawulaku garwaku yo. Sopo kang padha aku ngono. Ora tak dene lalaganku. Ora
Sopo jenengmu kowe buta? Yo, Gumawane gendak sikara marang aku anggon kowe lembe sepedi. Yo. woi. Satrio kertenano aku buta kala lundra kang duweni wono ayo tandingan aku Satrio ayo Kala Lundra. Iya. Sadurunge sirna marga layu kowe ayo. Tandingan aku ayo. Yo. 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 Ayo. Oh, iya. Aduh. Woi, dah. Yo. Ayo, bakal tak ketok kekuatan itu puja kota jamin kiai sama dengan opo kang bakal ayo, cuma nuk suaranya opo kang maju. Ayo, oh jadi irisi, ayo, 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 ayo. Ayo, butuh kalau lu ayo, ayo, hey, oh ayo, yang kata busuk kata jadi sama di mana ayo, ayo, ayo,